Suwe ora jamu, suwe ora ketemu karo iwak sing abang-abang. Lemes Mas Bro, iwak abang-abang Mas Bro lho, wis. Kaya ngene. Iki wis dadi ngano iki lekmu, 20.000 iki ta lekmu. Karek golek badan lekmu. Nyempel Mas Bro, nyempel buat ATM ya. Engko ATM kan ngubungi ke lho, plantone ke lho. Nyempel wong pira lekmu iki bolomu? Oh. Nyempel ya. Lekmu cek hasilmu lekmu. Buat gambar lekmu. Wes entuk 50.000 burung. Balik modal pebati. Edan. Plas lah ngungkuli kowe plas iki lagi jam pira lekmu? Jam pira iki? Lagi 2 jam. Ya wis to sak jam kas engko. Kowe Mas Nal? Sampelan untuk baru nyebur berapa? 1 jam. 1 jam lho. Wiwah kabeh. Hubungi Lek Mukidi untuk wilayah Jepara ya. Wes ngono kae.